Prihatin waspogung mijil tunggu datang pokaryo sengkang rinemeting Gusti sumawur gambir malati Kanjeng Rama menapa boten melas upami kula dados garwaning Ratu Buta Kanjeng Rama menapa boten lakna kaliyan dipunaturaken kalian Wopati monggo dipun penggalihaken Kanjeng Rama sabar sabar dhisik isih ana wektu isih ana akal kepanipun Kanjeng Rama kados pundi Kakang Citrayuda dawuh timbalan Gusti kula ngangsin nuwun jur swasana ing jaba menika boten lepat dinten menika Prabu Gododarma badhe sowan wingarsanipun ingkang sinuwun.
Lah menika mangkate pundi Kanjeng Rama? Yen Citrawati wanita sejati atmajanipun Rama. Aming sekedheping mripat sakdewanging godhong pari. Bisa jemedul timbul tukul pinemu kang gawe papadang kanggo Rama. Citrawati ngenengaken cipta Dharma ya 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 wekasan antuk sasmita ngublek-ngublek mindo kupolo selera mboten obah mboten ngalisik bebasan ora tembang ora kidung milo-milo kados pikantuk sasmitaning dewa kedhepingnya terus sengsaya kono mesemipun sengsaya banget sengsaya mundhak ayune Dewi Citrawati gegancangan kepareng babar sabdo pandika kawijileng asan atur panyuwun Kanjeng Rama iya iya ya genduk sadhaunipun kula kendel kados ngayap ing aluyut lajeng wonten pamanggih mbok menawi sakit damel papadang potong ke Kanjeng Diwaji sakjone ngelayap liping aluyut ono papadang sapa ngerti iku sasmitaning dewa kang sira tampi nuwun inggih ing menika Kanjeng Rama kula badhe nyuwun bebana Kanjeng Rama nyuwun bebana nuwun inggih sinten ingkang sakit unggul ayuda menika kedah sakit ngamun menaken taman Sri Wedari wonten ing Makoto menika. Dewa langlang jagat nyangking bokor kencanane bapak ne koleng bapak kesan nyerahit taman neman nasentara limpat pasang
Citrayuda dawuh timbalan Gusti kula kanthi nuwun. Citra kesuma kula nuwun dawuh timbalan Kanjeng Rama. Aja merkabak wae pasuwuyanmu. Nggih. Citrawati dawuh timbalan Kanjeng Rama pepunden kula sampun paring duka ora. Jer sakrimah sak mandok aturmu maweh raras ning driya mringpun Rama. Sira nyuwun bebana sing bisa menang peperangan unggul dheweki iku supaya bisa nganake Taman Sri Medari ning bumi Kraton Magudha. Nuwun inggih Kanjeng Rama. Ora duka pun Rama, sun tampi atimu nduk. Kakang Citrayuda dawuh timbalan Gusti pepunden kula monggo dibiwarakake yen perlu aturake marang Prabu Gudodarma. Inggih, awit Prabu Gudodarma niku mboten kondur dhateng Prajanegaripun makwon wetepene ing alun-alun Magudha. Iya, iya, ingsun go wis midhanget. Mangke dipunaturaken kalian Prabu Gudodarma supaya mangun bangun Taman Sri Medari aneng Kraton Magudha. Aku binah mantumu Ratu saka negara Pulo Siem enggang tetluk Prabu Gudodarma Ratu sing gagah bagus bisa pinitaya garwa putramu Bapa Mendhi Citrawati. Dina iki tak boyong ning negara Pulo Siem Bapa. Yen ora kepareng tak boyong mring Kraton Pulo Siem malah melu kabilaen opo malu teng pekakak tak rangkat rebokno ning pakunjaran Kraton Pulo Siem dunyamu tak boyong ing kratonku ningin pancen Citrawati dipalungake iki. Dunyo bandaku tak boyong mrene dadi dunyo bandane Bapa Maratua.
Bopo. Prabu Kudodarmo. Yo, Kudodarmo. Sengsaya mongkok penggaliku, sengsaya bunga hatiku. Sebab yen bener bakal pikantuk putra mantu. Iyo aku tinggal bisa njunjung kawibawaning maroto. Ayo, mesti aku medhi iya. Ning tak bersabar sametara. Putra Prabu Gudodarmo lenggah kang kepenak. Ngenteni Kiserwati lagi busono. Oh, ndak enteni yo. Apa tak enteni? Lagi ngadi busono bopo, aku selak kepengin mulih gowo putramu Citrawati tak jajar mantenan neng kraton Pulo Simsabar sak petoro. Padatane putraku yang ngadi busono ki yo rasuwe antane setugel dino utawa setugel wengi. Oh, sorasron bopo. Panjo bolo pando piok gumulung mangsir ring soto kurowo kambah kongke katitik marut kalkatut dening sak gunging proratu mendak-mendak mindo satu manggih kromo Raden Suwondo utusan saking kraton Maespati minggeng pasir dan jatuh kagetin poro wadyo kang sampeyan sedaya. Sopo opo Sang Prabu Gudodarmo tak aturi sabar we penggali mung kari ngenteni Citrawati miyoso king jat. Oh iya iya tak enteni kisana sopo kekasihmu sokong di prajamu temeko mungging pasiban Maguto
kagungan wigati kepriye? Nuwun inggih sinuwun. Ngaturi priksa bilih ingkang sudi nimbali dhateng tetengering raga kula. Kula ingkang kekasih Raden Suwondo. Suwondo inggih kadang anemipun Koko Prabu Arjuna Sasrabahu saking Raton Maespati. Kula kadang anem nanging dipun paringi palenggahan dados patih. Dadi Raden Suwondo patih saking Kraton Maespati. Ngatur sembah konjuk Sang Prabu pepundhen kula. Aja kesuwen pangga dhisik. Wis ora sronta. Dadi teni wiwit mau malah jamku jam sangat terus. Tak atur sabar sabar. Iya, apa mara tuwa. Raden Suwondo cekat-cekat ngendikake wigatine apa? Nun inggih. Utusanipun Koko Prabu Arjuna Sasrabahu. Nggih kula menika Patih Suwondo. Suwan muring magodo mriki kinten nglamar Dewi Citrawati. Menika pareng dinten menika Dewi Citrawati badhe kula boyong dhateng negari Kakang Patih Citrayuda dawuh timbalan sinuwun pepundhen kula. Esih ana peperangan. Aja melu-melu. Engko yen utusan saka Mas Patih katoran, aja wani-wani mbiyantu legan golek momongan kakang iki. Lah mengko yen Prabu Gudodarma kok lulus menange sadurunge munggah ing Paseban diaturi yen Citrawati nyuwun bebono Taman Sri Medari. Oh nggih ngati-ati kakang ngetokaken dawuh nyuwun.
jelik temurun saking cepak sesono. Sang Prabu Citra Dharma kepan kondur kedaton ginarebet dening beda sarimpi sesarengan pambonyong ing songsong gawat. Sang Prabu Citra Dharma kondur kedaton boten kepareng pinarak wong sing nganti mirsani renggani gapura. Kawitara Sang Prabu radya kembang sungkem nandhang Badra Irawan. Gantaring tarir kedakaranun bikinok nate dak nyedakake kang tebih dari gambaraken swasoning alun-alun kraton Magudo nunggil panggung sang panggenan gambaraken kamu saksono inggil kraton Magudo para cetikan samyo mboten nilar padatan gelar kagunan Jawa Salam Cirondro, Mindo Tirta Midil, Sekengawi, yap. Pondo Banyu Kali Yogja iki kaya dadi ciri ciri pripun dadi santren oh nggih pripun yen paguyuban kramitan Sri Budaya iki yen dolanan mesti sing kanggo kawitan iku lagun Banyu Kali iki nggih pun dadut siri arah di bonco sing nembang sapa nduk mani botol pat ingkang nyekar Mbak Sugi Arti Sugi Arti nggih sing lenggahe sing endi nduk
angka kalih nika saking pinggir mriku. Oh iya ya. Aku kaya wis tau. Nyawang penyanyi kuwi ning endi ya? Menawi biyung kengetan ya. Kula atur periksa yung ya. Menika rak putranipun Ki Dalang Gendro Yono saking Purbalingga. Oh iya. Putra putrine nggih Ki Dalang Gendro Yono saka Purbalingga nggih. Iya iya iya. Bapake wae laris kok. Mandan menika sengaja kersanipun Ki Dalang Gendroyono bapakipun Mbak Sugiyarti malah utusan Sugi kowe nderekake Mbah Gino. Tapi Mbah Gino ki Dalang sepuh. Ngira pantes ngalap berkah. Oh iya iya. Dadi ku di sarujane dening bapake nggih. Dadi ora ucul jenengan, mboten ucul wong bapake kang utusan. Oh iya iya syukur. Ayo yo nggih. Iya iya. Yo kula aturi pirsa yo mapeneh. Dalu menika kanca penyanyi kathah. Yo. Kaya-kaya kok kaya ganti pandangan apa ya, Nduk? Tegesipun sinden-sinden sing wis mandan yuswa ora keton. Mboten ketinggal gentos remaja. Syukur, syukur ya. Kula aturaken yung piye? Kata penyanyi keluarga Dalang kok niku. Penyanyine keluarga Dalang nggih. Keluarga Dalang sapa, Nduk? Ingkang pinggir pian Mbak Niko, Mbak Nuning Sugiyanti, menika putra putrinipun Ki Dalang Sugito Purbo Carito. Oh iya. Oh Nuning, yen Nuning aku sampal. Priyayi Karanganyar Jatilawang, nggih. Eh, yo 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 yo. Sopo maning yo sing aku durung ngerti. Wonten malih niku kang lenggah wonten teng ketinggal pinggil seliranipun dedegipun. Menika Mbak Wiwi Andayani. Putrane Dalang sapa? Menika putranipun Ki Dalang Sukirwan saking Gandatapa Baturaden. Nggih racakipun putra Dalang niku sami ayu-ayu ya syukur. Napa mali putu Dalang? Apa ana wonten niki lho sing teng pinggir niki putune Ki Dalang kok niki. Napa mali bojone Dalang? Yen bojone Dalang ta ora. Nduk kanggo guyon ya nduk mboten napa-napa yung. Isi ana wonten menika kang lenggah wonten titik mriki niki penyanturipun alit mencorong sanget. Niku putranipun Ki Dalang Hasim saking tlatah Sumbang Purwokerto. Eh iya iya. Ora katon saka kene mara ndengel sirahmu. Nimas Herawati. Nah nggih. Guyune kok patut nggih. Patuh sangat. Angin ikan guyu, kirun temut guyu. Iya iya. Esyon kasih wonten keluargani pun Nak Dalang Bagus Marwoto. Pici nggih ngaten niku panjen dipun jawe kalian bapakipun mbahipun kapurin derek Ki Sugino Dalang sepuh ngalap berkah ngaten niku. Eh iya iya syukur syukur. Wah seragamane padha. Lah nggih wong seragaman nggih sami. Lemiat pesuryane padha. Lah nggih dadi ora ketara sing ayu ndi sing ono ndi. Ayu kabeh.
ngagem kembang kabeh. Ning tak alem yo nduk pripun. Lek ngagem seragaman, ngagem sekar ing sirah kae. Yo iku dandaning sinden ngono iku. Aja keramean. Yen rame banget iki dudu dandan sinden ning dandaning lengger. Ngaten yo iya yo. Rampak banget. Dong-dongane di ana bedane lemek aprai. Bedane pipun. Aja pupure putih kabeh. Ana sing pupur biru, pupur ireng, pupur abang. Dadi beda-beda. Lah mungkin kaya cepet yo nggo guyon yo nduk. Wong iki aku karo kowe digawe dening bapak panitia. Sedekah laut. Nggih. Iya nggih. Kapan wau siang dintenipun Selasa Kliwon sampun ngawontenaken sedekah laut ingkang dipun sekseni dening warga masyarakat ing pundi kemawon dipun ngendikaken dening Bapak Panitia kula mau manut panjenenganipun Bapak Wakil Bupati ugi kersa nindaki. Ya syukur. Lanjut mau awan ruwat yong. Muga-muga jopo mantrane iki dalang ruwat ketampi ning antane Gusti Kang Karya Jagat do pundi. Lan ndongake muga-muga warga masyarakat ing tlatah Entolo Kawat ambane sak tlatah Kabupaten Cilacap iku padha winantu saking karhayon. Podo guyub rukun bebasan kaya mimpilan mintuno anggone bangun bumi Kabupaten Cilacap. Anggone ngajak anak-anake sedekah laut muga-muga ketampi jadi Gusti Kang Karya Jagat ingkang akhire nyukulake rezeki kang atikel tingkel. Amin. Ngono yo nduk nggih sakmono wae mau diindikake dari Bapak Yugo Ketua Panitia Sedekah Laut sing wis ora ana kang kurang sak wijopo pangendikane pantes diagem dening warga masyarakat nelayan kelompok Entolo Kawat nggih badhe nerasaken lagon iya sak petara aku tak minangkira lagon pundutan kapundhut dening saksi konsumsi Bapak Marto sing wiwit awan ngecekan miki le kontrang kantringan kaya Jaiwono. Ngladeni aku sakonco isi dibacutake ngladeni para tamu. Oh nggih. Mundur lagon joget Banyumasan. Oh nggih monggo dipunaturi. Putuku ingke mulia Sugino. Dene wonten Suginone. Iku isi legan kok nduk. Keporo si kuliah neng Unsud. Mulane jenengane ditemplake jenengane kakine. Oh nggih. Lagune apa sing dipundhut? Lagon Banyumasan Tregel. Oh lha yen lagu iku wis bola-bali ning tlatah kene mboten apa-apa. Wong jer menawi sekeca ingkang ngiringi lemes ingkang nindakaken joget sampeyan nglangeni sami kelen tembang pangkur sapi gunung wonten pundi tentu dipun pundhut lagu niku. Ya. Yen lagu Tregel iku lagu paketan kok nduk. Liripun paketan sing joget mekayune, sing ngendangi adine, sing nembangi ninine. Oh nggih. Upami diwali kepripun diwali kepriye? Ingkang ngendang putune, ingkang nembangi putune sing dogeti ninine mawon pripun? Wah, ndak panggunge mredos, Nduk. Oh, nggih. Ingke. Ayo ke kawiwitan saka swara kendang dadi, Mas.
matur kesuwun. Sepindah malih yung. Ya ya kena. Kula wau minangkane bundutanipun Bapak panitia. Lah samangke kula hormati ugi bundutanipun penonton. Mana ya nduk nggih. Sing ngundhut sapa? Bapak Haji Slamet Rakim saking Gemilir. Menika dipun dherekaken kancanipun ingkang puluh-puluhan penonton. Menika mundhut pasugata bawa Cilacap Bercahaya. Jawaipun dandut Cilacap Bercahaya. Lagu menika kagem Bapak Muspika ing Cilacap lan kagem Bapak panitia. Sumberanipun dateng kadang nelayan ing Sentolo Kawat mriki. Sing abdaturi bawa sapa? Kanca wiraswara saking Jati Jajar. Sapa? Kadang anemipun Bu Sophia. Sapa nduk? Mas Rito Kencono. Rito Kencono, ya. Monggo Pak Rito Kencono kula aturi bawa Cilacap Bercahaya. Mangke ingkang beksa. Mboten beksa niku gatuget danging ning antasipun Mbak Hera, Mbak Fitri, Mbak Wiwi, Mbak Rini. Dados Mas, monggo. Halo, Mas. Iya. Cilacap kang bercahaya yakti. Bercahaya yakti. Dadi sesantine pro kamu. Kemulo ku mereka semangat monggo geni ro Cilacap bangun anggone Cilacap bangun perase elok rapi keniro ijo landesan Pancasila kanggo buka semangat kang anjiwani puting papat tambah ingke melu jinangkung mring yuang sukma putri papat tak aturi jumeneng madep lenggai Bapak Muspika. Tadi Mas Cilacap Bercahaya. Thank you.
Nduk, do lenggah kaya mau. Yung yung, apa Nduk? Pundutan lagu sing dipundut kalian para Sutresna kata sangat. Kowe matur janji wae. Mengko yen wektu goro-goro, wektune akeh. Oh nggih, mangke goro-goro. Nggih guyon maton. Iya. Enjang budal kumuruh. Saking dolaku swa. Omro busananira. Lir suryo dari rosake coloni di arca madangi jagat tuk mungup mungup aneng pucuk pucaking wukir. Oh bende kraton nganggang tondo wonten siogo tigo do siogo telundo.